motor saiki nek nenek. Iki lho, gak iso tinggu ngomong aku. Selamat pagi pemirsa. Assalamualaikum. Iki lho ora iso tinggu ngomong. Ya wis nek mau nyoteng jukokno tripod, Dok. Gak mah. Jukokno tripod. Intan ae. Tolong Ibu minta tolong ambilin tripod, gak usah disyutingno Intan gak apa-apa. apa-apa. Syuting Intan ae. Iya maksudnya Intan kan tak suruh sabar, irungnya jadi ngono terus engko sakit. Kabeh wong yo pernah pilek, kabeh wong yo pernah flu, Dok, tapi gak terus emosi ngono. Solusine Intan bar maem langsung ndang minum vitamin dienggo istirahat. Aja kaya apa ya kipas angin muser kok kono ngubengi omah kok nggone Repa, nggone Bunda. Terus ning nggone omahe Mbak Indah ngarep ngubeng neh. Ngantek sore kuwi ora istirahat jenenge awake kesel. Kok kene nek ape bantu apa nyoteng kok kene wis ketok. Ibu tak methiki iku lho kunci. Pakai usum kunci. Iki jenenge temu kunci, kalau kunci ora kunci motor lho pemirsa. Iki kunci di sayur. Iki cocokno tangan ngene tan. Iya. Di sayur karo waloh, roti rom. Bumbune ya bumbu lodeh biasa pemirsa yo ngene lho. Apa kuwi? Oh. Kunci. Iki engko dibresi sedherek. Oh, nyemur tahu sesuk. Ya. Ambil dok. Ya. Oke, siap lho ngene. Goreng tempe sudah. Wis ngono ae. Semure tak cemplungi suwiwi apa ndak? Ayam. Gak usah ayam. Ini sakit. Ora, aku nek sing masak ibu empuk kok. Tak cemplungi ayam Pak Pitik ya. Enggak tahu wae. Ndok ya. Ya sandak mundur. Mbak tahu kok mabuk gak mbok elokno. Iya tan. Ambek tahu. Oke. Iki ndingi pas ning gone Mamah Pita nek wong ider kae lho pemirsa. Sopo Dek? Sopo Dek? Gambija. Maja. Gambi. Terus ya. Gambi. Golonganku inuk-inuk, anggek tukulan zaman biyen yo, Mbah Miso, bapake Mbah Yi kuwi to. Iki ngene. Nek hasil bumi kualas ndang dadi dicipi. Kono ndang anu kunci kono, ndang jangan kunci. Kunci tembian sing lagi anu ku lho, terus piinu cara mono kan. Tukulan nyar niki lho pemirsa. Lagi usum kok nek wis nduk suwi kan garoh le. Iku wite wis dhuwur-dhuwur. Campur waloh. Piye to nak? Adek pakane sik jedinge. Dus. Oh sik aja mbok jenguk. Larane sik Amit. Amit sik ya. Amit ya pemirsa nggih. Wis tak pateni. Lho kados ngeten iki lho pemirsa niki mengke digodhog kriyen to sedelok terus dibrabasi banyune dibuak. Nah campurane niki waloh. Waloh. Cek isuk. Ya terusno ne. Terusno. Oke. Sabar ya tak gawekno apa jenenge? Ora masak karo kunci sik, makme karo nasi dhisik. Oh, nasi dhisik. Kuncine kok diuyupi kuawan wae. Oke. Dibantu Inten ya pemirsa, tempe godhong gedang. Biasanya kan nek sing Pak Gadu iku sing tante, ibu, kakak, tempe dong jatine mboten nggih. Ngono nek kuwi iki Mbak Nana. Nek Mbak Nana kuwi kulaane tempe godhong gedang. Nek dodol ning ndi, Bu? Coba Iki. Oh iya kok pasar ya, Nduk? Oke, no bumbune nggih pemirsa enek ale saiki lombok brambang bawang Mas tak umbah nggih pemirsa. Nek iki mang rong tak umbah. Waloh. Ya goreng tempe sik.
tepungi. Iki kuncine sampun di brobosi wis tak buak banyune. Terus tak kei banyu saiki. Campuri bareng, goreng tempe sik terus goreng iki nduk, goreng pindang asin. Ajur. Mbok soteng yo ora apa-apa lah. Ya wis endang nang mbok sotengno. Kan mbok jak bercerita-cerita mesti cerita mistis. Nah, nek mbok soteng. Iya, Ki. Yo kok kono dhuwur kono. Nya sotengno. Ngomong yo. Iki kan apa jenenge digaret-garet ngene lho. Apa merasuk ngono. Jadi toko WRI bayi. Saniki. Enggak anu nyelepno. Daging. Duh, sapa jenenge bayi pening di? WRI. Apa arisan? Terus masak cantik. Tapi ojo anak bunda kakku. Maaf, bayi aku ini kayak pinara apa ora? Nek aku kaya Rutas ngene. iya. Ya Allah, ya udah. Iya. Bayi nek mlaku kaya kinara aku ngono. Apa arisan, Mbah? Masak cantik ta? Wis masak cantik, Mbah. Gong. Oh, ngono. Gede. Semoga sehat selalu bayi. Amin. Sayur kunci. Sayur kunci. Lah nggih mboten enten bakul sego jagung lho, Bu. Prei bayi menawi ndak lembehane holiday. Paling. Oh, awaknya nembe sakit. Nggih leren bayi. Sayangilah tubuh kita, pemirsa. Iya. Tubuh kita sudah memberi sinyal capek, lelah, pengen cerekot. Wis istirahatlah. Karena tubuh itu perlu kita sayangi. Disayangi terus piye? Alhamdulillahirabbil alamin. Bilang itu alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah biaramin. Ya Allah. Intan yahdiku. Allah. Wes, guys. Mbok sopeng jane. Ya ya. Iyalah ya teh sapa teh kok ini. Bayi. Golek ya awakmu mak manggur nek garing bangku. Ya bangku tak garing. Iki gongkok oleh lah. Indah kuase nagur. Apa? Akhir apa iki tak tambah iki terasi ini. Rasi dari Amerika. Minyaknya rasa kakek nek gongkok iki. Itu cukup ya pemirsa. Ada yang sering tanya kok, ini kok nek masak kok minyaknya sedikit. Aku eman-eman pemirsa, eman-eman ngene. Bar goreng kan, jadi nek goreng lagi selanjutnya mari kolesterol. Kan bar goreng kan nek sisane saiki kan misaine atau buang minyak kan ora akeh. Lah nek iki goreng tempe kok sak mele. Goreng tempe berarti sak botol ngene iki kan. Ojo saiki ae. Dilantah kan gimana. Saiki ae. Apa ya prinsip orang masak kan beda-beda. Ada yang goreng itu minyaknya harus bok sak wajan, ada yang sedengan, ada yang sedikit. Aku titik-titik wae pemirsa. Jadi nek dadi dilantah buake gak pasti ngono lho. Sewajare. Orang buku anyar nih, goreng lontong intan ya minyaknya anyar nih. Itu ya.
Dimasak dari sini dulu. Ayo, masuk. Kita masukkan waloi. Aduh panas dok. Panas. Tak ada nyeri. Panas aku. Itu tadi kayak intan ya. Cetok kuwi. Terus langsung dimasuk semua dok. Waloi. Dipindah sini sama harus sedep. Kerasa. Iya dimasuk no. Cetok kok. Cetok lah yo nah, iki lho. Panas kuwi. Iya, wis ora mung kunci lho. Sing sik masak. Iki cocoknya dimakan karo krengsengan pindang. Krengsengan pindang ya cocok. Tapi ya sing sik, Bu. Sambel teri yo. Sambel teriku yo ijek ku yo enak. Dandani kok wong selerane wong iki bermacam. Digadokno iki nek trewes kok ya. Mantuk. Ya Allah pemirsa. Mantuk. Iki karo iki nek digadokno dadi gathok ya mantuk. Mantuk ngono ya, ngetol. 100. Iya, tol. Ambune tekan dindi jare bayi. Iya, wis tekan dindi. Wes saya. Ambek ngomongan lu ya. Iya, lagi ngomong kok. Suara gemericik angin. Kak, layar meh. Kak. Yes. Iki waloe ben supaya dike. Oh iya ding urung-urung ndok sih. Ya ambek ndok kisan kok apa Bu? Ya ndok yo padane bisa isih minyake ngambil nes cukup ya yo ngono. Iya, etos. Wis gak apa-apa ajur lah ora apa-apa malah tambah sedep menyatu dengan bumbu. Basis mau arisan PWR. Ayo. Yo saya. Mbak Dewi ketok orang dong. Ketok Oh, Bunda Dewi sale. Bunda Dewi apa nyelepno? Dikandani apa nyelepno bakso kok engko salwai ulang tahun emoh pemirsa moh dikeki apa-apa. Aku kan yo bingung lah pemirsa yo. Aku ki bingung tak keki apa. Senengane apa nduk aku emoh deh aku pengen Bunda gawe bakso terus mau ngaem sak kanca-kancaku mbek sak keluarga. Iya cek berpikir pemirsa, nek erepake tak tumbasno sesuatu yang berjumlah 20 butir nih pemirsa. Piro kae? 20 ku piro ya kae? Dadi ya nek senengane ndekne to, enek cemilan, terus enek kapur barus. Terus yang dibutuhkan dia ya nek obat sabun dienggo mbah-mbah ngono kuwi. Aku tak eling-eling sing ora pernah ya. Pertama kae pas lagi rene kae tak kayak buket kan pemirsa buket uang kan. Aku pesen ning kancane Mbak Indah. Mosok pe padha neh ngono kan golek apa ya ide sing lainnya sing unik ngono pemirsa. Tapi sing ngono. Wes Mbak Indi. Wes berangkat Mbak Indi. Wes berangkat porong kok nang bayi cek utuh. Ora berangkat. Tapi wes matak cantik. Cantik. Ning kono nek siapa saja? Anak Bunda belum. Bunda cantik apa belum? Oh, ya wes. Ya wes. Udah ngomong ya? Iya, tak ngomong iki wis to. Karek nang bayi santen. Iya. Golek kamera mang pesan aku. Kabeh wipeng. Ih, nek lihat. Pas sak meneh lihat. Lihatlah intan. Sayur kunci boros. Jadi nek terong kunci karo waloh. Bisa ditambahkan sedikit bumbu penyedap. Yes. Wis ya tani ya. Tak embos go aku sithik tapi engko. Tak
Krengseng mau pindah ora nek krengseng pindah ibu tak moro ning gone Mbak Nana. Nek Iya. Berarti suwi ngentenimu. Nek ora makmu iki sambel teri karo ndok, tambahi krengseng pindangku masak sik neh krengseng pindang. Gak usah. Lho aku ki karek awakmu kok ndang. Ora usah. Nek iya ibu blonjo ngirisi lombok sik goreng pindang dan lain. Ambek nganggo sambalku dhewe ae kok sambel Pak. teri ambek ndok, ambek sayur iki. Oh wis. Ben enak iki dikai sambel. Aku tukang ngicipi, awakmu kan bagian mau ngicipi to. Wis dah ngicip-ngicip kono. Itu garek goreng mondok ya aku ya. Ngeten iki. Ono nang dijajal. Lupukno. Kenapa ya? Kowe banyu. Gawe teh. Bismillahirrahmanirrahim. Enak maknyus Bu. Enak maknyus. Enak wes. Embosku saiki. Ya wis dah ngelerno ibu ya ya. Ibu lerno juga. Wis ya gak usah krengseng pindang ya sakno ning ngene ya Duk ya. Mesti wis enek ndok kok Duk, enek ndok enek tempe ya, enek kerupuk. Ku kerupuk ijo to. Kerupuk tengiri. Ya wis sekarepem Bu. Kok ngene iki kinara wis tangi porong ya Bu. Ya yo gak aku ngono. Wis dah Mam. Paling wes didusi. Wis mandi. Iya. Pupukne. Nek ngarani ndek biyen ki nek anak kecil mandi ngono kuwi iki Pak Pung utawa Yam. Iya, Sampun Yam, sampun Pak Pung. oh aku ndek kae yo. Ndek cilik yo iyam yo. Iya Le. Iyam. Nek saiki adus jegar slegur. Jegar syukur. Iki sambele. Sambal teri, telur, mbek tempe. Wis tak ngono nek pamane jek kan biasanya gathuke karo krengseng pindang to pemirsa. Lah nek gathukan karo krengseng pindang kok ibu laren ning gone Mbak Nana sik tuku pindang. Methiki lombok, bambang bawang tomat, digoreng sik pindange, lomboke lagi Gak usah wes. tak deleh kene ya ki nek kerupuk Dok, nek kerupuk. Lah ibu gak njupuk sambel sih. Aku ngosek. Wih, mau. Sip. Dah ambil iku deh. Aku carane iki sik. Di tempatin jenengan Aku ya jupukno. Lampung nggih usum laler nggih pemirsa. Bayi seperdahar pemirsa. Ini memang hilang nek. Sik tambahi ngenteni jam. Jame rong pas engko nek wis 8:30 lah. Lagi. Jadi PBRI. Ih kuncine pemirsa. Rasa dicium-cium Duk. Wis sambune wangi. Marah. Iya, marah. Sing dodol marah. Sopo nek gak marah? Marah etan. Tak kayak piring soalnya ben cepet adem. Sambil teri. Ya dipimpin doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Barik anak. amin. Ibu. Ini. Bismillahirrahmanirrahim. Sayur kunci. Tak nampar anak wedok bayi soalnya apa yang gaji arisan. Mantul pemirsa. Terus semua jangan lu. Apa gawe? Kontennya perang sih mbek lalu. Bayi tempe bayi. Tempe hangat. Yang jero ya padha ae. Sampah ya wis diresiki intan. Omah semut. Lah guys ku jagunge prei. Omah semut-semut wis tak semproti. Ya ben nek menawa butuh urip lare. Enak sambelnya ambilan. Tempe. Sayur kunci. Pelan-pelan nek Mam. Udah jadi. Enggak. Ambek jeruk nenget mah.
ngalah ning ndi pemirsa monggo aku pengen ngalah ning ndi ngono lho. Nek mongkong kan kono Yang kono yo ndek tak jajal yo buek lalre. Terus ning jero omah kono, maune uga deh kono enek aura makanan ngono langsung biung ngono teko. Gumun aku sampean. Kerupuk mana, Dok? kerupuk kuwi aku sepura ya. Ora. Iki tengiri malah inu. Jajal lho. Kerupuk tengiri. Ibu tuku ning bazar. Apa cerita akeh jane pemirsa tapi wis dadi buyan. Soale iki fokus laler iki lho. Menclok rono, menclok rene. Alhamdulillah enak. Enak sekali. Omah Mbak tutupan lah. Bu. Tak iso. Entar tambah lagi sayur. Terus gak apa-apa sayur lagi gak apa-apa. Mana? Lebih bu wes gak. Gampang nih panci jake. Oh, ning panci jak. Ayi ku lho. Wis dahar mah. Bismillahirrahmanirrahim. Aku keadaan mbek njungok ning ngene ya pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan kunci. Mbek sambel. Ngene. Jadi aroma dan rasanya itu bercampur dengan pindang asin sing magret dan enak sekali. Enak ya? Alhamdulillah. Nek disyukuri ya enak, Dok. Kita selalu bersyukur, jangan lupa bersyukur ya. Ya pun pemirsa nggih demikian guys konten pagi ini, doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paling sembuh. Jangan garis dua, semoga yang diberikan omongan yang saleh-salehah ya pemirsa. Pun kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Penjupuk tempe nang aku. Mantap. Terus Ya, Cuk.